muno muni tandang tanduk makarti mrehan degar putih kembit prapteng diwasa satya moko tami mongko dadya sumbang sebreng yaya Budaya karo luhur budaya dadi ukuran jiwa jari sumbang sih suku asih saking ingkang Rama Ibu Bapak Jarni Ibu Kotiah tumantu dumateng ingkang putra pinahargya Mas Irfan kaliyan Mbak Irma dados jalaran tinarbuka wiwaraning kabagyan kamulyan ingkang tinampi dening ingkang putra pinahargya kanthi nyebut asmane Gusti Allah Subhanahu wa taala kaliyan kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan arahayu. Sih rahmat ayat tentrem rahayu mugi tansah kapataken dumateng ngarsa panjenengan sedaya kula waratin sagung dumadi widodo lestari ning sampikala. Bismillah, alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendengarsanipun para sesepuh pilih sepuh ingkang ana ing pawas tedha ing pitutur ingkang sampun pantes kula benteni Al-Mukarram Rama Yai, Ibu Yai, para kalih ulama ingkang tansah mahambet luhuring kitab suci wahyuning Ilahi minangka panutur kitabing panembah ingkang satu pantes kula takdimi keluarga Baronoyoto saking Bapak Jarni Ibu Kotiah ingkang kinatu panormatan ugi para pandemen ringgit purwa para pametri budaya kadang-kadang kula ngapunten nyuwun sumawargane satenipun ingkang pantes tinumat-tinumaja nulunggan wonten ingkang pinangku kadhagian Bapak Jarni Ibu Kotiah sekalian putra pinahargya Mas Irma dalah para kadang modal kinasih ingkang satu pantes kula tresnani. Purwakane atur mugi wonten kepareng panjenengan semoga kula dirakaken tansah nambahi raos syukur lan panuwun marang sedherek Allah Subhanahu wa taala lan ing karma keparingipun rahmat awujud pinten-pinten nikmat ing atasipun dalu kang insyaallah endah kebak barokah menika panjenengan sedaya taksih saged ngestreni jenengi paring donga pangestu
Ginanjar Bagas Waras lan Iyat mugi akhirnya katresnan milah kadosan kali ganjar panjenengan pikantuk leluhur saking ngarsane Gusti ingkang Maha Wilasa kanugrahan ingkang nuwuh matika tumpuk matipun sak boten-boten pun dados amal kesayangan panjenengan fitri wal akhirat amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kaca kasih nasarino kasih dalem Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring seserepan penggaing pagesangan supados panggih kawilujengan wilujeng donya wilujeng akhirat mugi paringan sedaya kalebet nuwun pemerintah ingkang tafaat satemah pinutuk syafaat ing bidang tumapak dina yaumil qiyamah amin amin ya rabbal alamin. Kanthi andhape kasusilan mari paksa kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan krana piniji pamugati Bapak Jarni Ibu Kofiah Kilen jejer wonten pamiwara wonten ing pawiyahan kasaguhan bahagian dawuhipun temanten Mas Irfan Mbak Irma kanthi anggelar rikit urus dan wakas mangke uga kasentuh pelak kondang Jawa Timur Mas Yudo Bagian kali menegak menggah rangkaian tata cara minangka pangeling-eling dipun dokumentasi pemasakan mangertosi menapa ingkang dados paseksen ikral lan sedaya wau kakah pangorbanan menggah urut rangkaian tata cara ingkang sampun karancang dening kula wangsa niki cekap telung tinampi gunungan wujud panyuwun saking pamugati dumateng Indalan Eko Krisdianto supados padaran pikir purwa tumuli kawitan kanthi menika ugi kepareng minggah wonten panggung pagelaran Bapak Jarni sekalian Ibu Kofiah dalam putra minarya Mas Irfan Mbak Irma semoga ingkang semua kula sebat tumuli minggah wonten panggung pagelaran sepisan malih ingkang ratu pakurmatan pamugati ingkang pinaku kabahagiaan Bapak Jarni Ibu Kofiah sekalian putra pinaragya Mas Irfan dan Mbak Irma jumeneng saking pangalengan tumuju wonten ing panggung pagelaran semoga lumampah mataraman Mas Gatot. Juru apel Adi Angel juru apel benar dalam kondang saking Kendal Guru Eko Kondo Krisdianto untuk kebayaran keparang minggah penukan pagelaran tak perlu temuri murih bisa handayani munggo tansah temanten kinembek ingkang mulya kang sabda kinembek